Aku munggah lho kok kecantol brondong. Endi? Iki Iya ta Mas. tanganku digeret. Tangannya sampean gerek ta Mas. Sing geret iku tangan Mas apa sampai yang sing geret? Tanganku kecantol selerekan. Selerekannya lho nduk cepitan mi lapo Mas kok. Monggo jenengan mi. Monggo. Kok gak bongko konan. Nang kono ketemu nang kene ketemu. Rupane kaya walang sangit. Disi ayu. Lho alang nggih Bapak. Bapak nggih. Laris. Mi. Nggih. Iki lho delok nek wong ayu langsung oleh aku. Iya. Percaya wong pake ku rodok kataran. Aja ngawur. Lho iki lho. Alah gak ayu ritek ya tapi ya oleh pelaris. Lho piye? Padha oleh. Dua sekaligus. Lho iki lho. Kok gak katut sehari-harine biyen mbok mendem. Nggih, saderengipun dalem aturaken sugeng dalu Gusti tak tambani sik rejeki maneh. Matur suwun. Dasar. Lho, masih aku elek ritek kan yo. Laris terus to. Dasar Jarene kowe ayu. wanita penghibur. Lho, wong antar yo menghibur masyarakat sakmene kae. Ayo. Seje ambek aku. Apa? Aku wanita baik-baik. Bojone CEO. Lho, Kok gak tolong delok drama Korea iku apa? apa? CEO. CEO iku apa? Wah. Empuh. Wes akeh. Bingung aku. Nggih saderengipun dalem aturaken sugeng dalu. Ugi matur sembah nuwun, mboten supe dalem aturaken kagem Bapak Kepala Desa. Sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun, ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem Bapak-bapak panitia. Matur sembah nuwun ugi Bapak Wongso. Sugeng dalu Bapak. Bapak Yono kalian Ibu matur sembah nuwun. Ugi masyarakat Bangsa Wetan sedaya kok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngerawaken sedaya kru rombongan ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang lan boten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho kandhani elek ritek ya akeh sing goleki. Iya gak apa-apa, bagian wancane kaya ngono. Lho elek-eleke sepur ya akeh sing ngenteni. Delon penggemarmu kuru kaya kerupuk kulit lho, gak kuat ngadeg. Nggih monggo Mari mari. aku bagian kene kula. Del. Apa kuwi? Ya mbo. Monggo. Buktine peno salame gono sing jawab siji sing salam Mamiok ta. Terus. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Kurang kompak. Ditanggapno ludruk larang-larang kok gak gelem gue ngono. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum Anjami yang piye, Wan? warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa buka? Tak kempit ya sih. Dijawab sareng-sareng ngaturaken sugeng dalulan. Assalam. Lho kaya banci tambahan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu katur njenengan sami. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Matur sembah nuwun sowane channel YouTube ingkang meliput dalu menika. Nggih kagem channel YouTube-nya Mas Dion MKD. Ugi niku sebelah niku matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV nggih Mi. Dan kene Budi Wijaya TV wonten film humor komedi pendek
juga ada Hah? ludrukan nggih wonten terbaru yuk campur sari nedel ibu Belum. lan kok pilih jenengan pengen pirsa sejarah Nggih. pengalaman saking keluarga seniwan seniwati Nggih. langsung kemawon wonten channel YouTube Gundul TV. TV. Yuk Nggih. padatan sampean nggih menika bedayan Dayan Sekarsari ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya mami nggih. Saking Sabu Lamongan, Laban, Bringkang, nggih Domas, Tran Jatim matur sembah nuwun rawuhipun Lamongan Tikung, Abah Kusnan ugi Bapak Kuswanto matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Umi Kenti sekeluarga matur Sugeng sembah dalu, nih. nuwun rawuhipun ugi Umi Balung Mojo. Salam sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang di depan. juga ada saking Bolo Bongso Nggih. salam satu jiwa katur Nggih. jenengan sami matur sembah nuwun Bolo Bongso Nggih, matur sembah nuwun. Monggo mami. saderepun diwiwiti bedayan Sekarsari sesarangan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya duo personel duo PT Anggrem ayo Siap. saking Trans Sugeng Dalu Selenggar wedhonge jati kudu sabar lan hati-hati kaya ngene rasane tempe kaya gendang dibubur rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang dinawi lakon. Sebenarnya mari matur sembah nuwun kagem jenengan sami kata pamirsani pagelaran akbar Budi Wijaya langsung kemawon anak-anak dhewe diceluk yuk Primadonanya Budi Wijaya ning Bella Senggawati nang ning Adis Arista semonggo. duo mahasiswa katur jenengan sami temeriki Sugeng Dalu maru kula sampun rawuh Sapa marumu? iku Bu Wongso teko aku dimasakno rawon heeh aku Terus? kok rono nginep melapiti anggrem jamian selikur dino ngatiku ayam sakniki nyandhe Pak Wongso pokoke jos sak lembar godhonge karo lakon sabar ngomong putra Nang jombang mampira sengon lomantengan akeh wedine penoka sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. sampun temeriki wonten Mbak Adis kali Mbak Bella Sugeng Dalu Nggih. matur sembah nuwun dilajengaken monggo Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias dan Ning Kiki Amelia. apa luwe setrum kumuten luwe kok njaluk aku mbok kira aku mbokmu ah Sugeng rawuh dalam maturaken kagem penggemar setia saking Dawar Merayu.
mawon sabaripun Mbak Bella. Sing duwe swara mas Sanana Disco Hanifah Naning Marsha Aulia. Duo Asam Murad Ning Sanana sampun hadir di sini. Bojo tua aku ake sayangi. Sabari Mbak Marsha kali Mbak Sanana Disco katur ngirangan sami monggo dipelencengaken. Manis Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu ning Nyantika Dimas Sari. Sinden sing sempelohe. Ugi matur sepanuwun matur kru tim pedhot jalur langit yang sudah menyaksikan DKG Soho Sugeng Dalu. Rewangi sing duduk sumur metu sumberera melu ngombe. Tak rewangi sing ora umur cari senenge wong liya sing duwe. Oh ternyata wis mari. Horke Jawa Timur ning Ika Rempong dan ning Rani Asmara. Ika Katarakwati karena pakai kacamata. Temen bumi bangsa ketekan Ika. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Rizky. Ayo trans tersisi, ojo khawatir. Ternoda. Iku gak tersisi, terjepit. Sabaripun Mbak Kristi kali Mbak Yuni. Pengreman asri Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu dan ning Mariyati, tiga seniwati sekaligus.
menika serangkai Mbak Susan, Mbak Titin kalian Mbak Marimar langsung lengke mawon pemain sinetron yang cukup terkenal di layar TV Anda. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Kandung. Kejamnya Ibu Kandung. Ning Sartini Siluman Landa. Dikira wong loro ki pitik babon ngono. Sugeng rawuh kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ibu Mary saking Mojosari, Ibu Irma saking Jombang. ayo rek senggakane sing rame. Menika kalau mau sesarengan olatis Bedayan Sekarsari saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepina malih matur sembah nuwun soane para warga, para tamu kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Blender yuk, mengguri yuk. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang Sumangga. Monggo Mas. Sepeda malih matur kunjut dumateng para rawuh matur sembah nuwun. Katerjenengan sami bangsa wetan bergoyang. Ayo Cak. Aku tak metet kene rek. Saben dina rasane karuan, ngombe kopi lagi rasane pahit, bangun lele rasane kok padha tempe, oh kok koyo ngene rasane wong ora duwe. Citaku kok ya sampun lenesu sampai iso rasa kudu aku mecucu mana paras ayumu tak
nuwun grup trans tersisi. Aku wis sabar kok, Mami. Aku ya sabar. Yo. Citaku kok ya sampai anesu Ayo iso rasaku engkau mengecu Emang malas Bapak Yono udah beto karo ati Bapak kula Bapak kula Siki dalu kembali goyang bersama Budi saya ya kurang saja nuruti apa karepmu tapi aja semalam apa kita liyane bakal tahu karepe bukan piye carane wis aku ana biasa sayang kurang biasa koyas rakyat kangenane putra aku bakal setia orang mungkin mendua anggur Sebatun ayah santiku sapertino setia mas Setunggal tembang sak bendino matur jenengan sami sampun kapira. Pamudhutan sambil kemangi. Maka Bu Yono sambil kemangi.
kapilang tembangipun sambal kemangi. Setengah tebang tak sanggup lagi diriku berdaya untuk hidup bersama. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak membencimu. Walau sesungguhnya diriku ini
Sel tentang terus berjuang ningkatno pembangunan Panten Aku Nggih menika kula patetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken sedaya keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wara-wara yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sirain suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling among rasa iki among wektu jumbo kali kanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrimpi di malam hari Lan kula ning Ika Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.